Ndek ya ndek dikancani ndek. Kondom. Kowe karo nembang kowe iki iso nembang gawe wis. Iya. Karo nembang apa ngono. Ane mondo ya sregep no. Lah ya ora apa-apa karang ya. Engko bar iki pengendange. Oh iya. Pengendange karo sapa? Karo Neti ta. Oke. Aja kalah viral karo pengendange engko ya. Untune asli apa pasangan to, Nduk? Tapi ndelok. Kok nek dienggo omong kok obah. Ora obah mah blas ra ono. Blas ra ono apa-apane. Oh iya. Ya apa-apa. Obah wae ora ya. Nembang berdua kok dhewe-dhewe. Ayo adep-adepan wong Lah iki ra gelem malah nyingkur terus ya. Suasanane romantis wong do tresna tinesnanan. Tambah kok Wingi aku padu. gak iso. Ya iso Mergane ngapa? Wingi kae wae. Ora ning. Lah, Ayo. Ora apa-apa mbok saiki uleng-ulengan ora. Ning nong nembang sing kepenak. Ngundang Kang Gareng karo Bagong men supaya aja jak omong-omongan. Wingi dolan endi, Bu? Monggo, yuk. Neng gembira Dina Minggu torne. Ya. gajahe Ono. ontane Ono. munyak-munyak Ono. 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 Monggo dipun lajengaken engko rak Bagong karo Gareng terus mak jedul-jedul lah rembugan dadi ana bisa sing iso dienggo mbatan. Dina, yuk. Dina Minggu tane Gajahe ana ontane ana oyo Ayo, dibalik serepek, Mas. Sing sayo, sing rukun. Ngetan paling jangono anggere kowe mak jedul ngono iki atiku terus tentrem rek. Ora kloap laup dhewe kaya wong edan. Mau ora ngampiri. Nek kowe ngampiri aku ora ya jedule wong loro bareng ora usah dadak dhewe-dhewe. Ha iya. Sowan ngeri sapa, Truk? Iki ning dusun Boresan.
Mburesan Temanggung Bansari. Wah. Ya kaya reyoni ketemu karo pepundhen sepuh sing lengkah ning kene ya Tam. Ha iya. Apa itu? Apa? Supitan. Aku mbiyen tau nyupitke anakku malah kebablasan wektune mongko biasane wong tuwa ki nek nemtokke supitan ki anakmu ki apike supite sok rebo pon. Rebo wage nek hitungane wong Jawa. Kok nganti kebablasan goleki bonge ora ketemu. Lho. Kok iso ora ketemu? Aku bingung nek goleki nang dalan-dalane anggere tak goleki. Iya, ning rumah makan karo gambare sendok karo para. Rumah sakit gambare mesti palang merah. Iya. Pom bensin gambare mesti kae sing dienggo ngejog bensin kae. Heeh. Sak dalan-dalan tak ngetke kok ora ana gambare bong ki gambare apa ya, Dul? Bong apa? Bong supit ki gambare apa? Gambare gunting. Kuwi tukang potong. Ora bong. Ngene. Gambare anu apa ki? Cecak rawa kae diketok cucuke. Hah? Kuwi bakul manuk. Mula tak goleki kok ora ketemu, bareng ketemu jebul anakku ora wani supit. Oh. Dadak dipangku bapakne. Monggo sing supit ki 124 jaman semono. Wah, akeh banget lah. Bong ki angel jaman semono. Heeh. Wah, jentrek-jentrek kae kabeh do turu dhewe ki anakku njaluk tak pangku trimo tengok. Wah. Bareng wiwit mulai bonge nganggo kaos tangan kae. Cepet banget setel. Sing merban wis ana dhewe. Tiba giliranku ki sing dibiak sarungku. Lho. Oh to. Ana anakku tak pangku, anakku sarungan, aku ya sarungan. Sing dibiak sarungku ceng langsung digegem. Cek. Niki kenapa kene iki? Kene wis sampe ngono aku muni. Niku nggen kula Bos. Wow, langsung ditutup meneh. Ganti nggone anakku dicecel. Wis wah beres. Woe ya syukur. Wis kelakon supet. Wis ayo cah. Gleleng wonge anggere badhe supet terus dilolor awake dawa banget. Le dhuwur cepete ra jamak-jamak. Ha iya. Ning saiki ora kaya mbiyen bong ki mung siji, sak kutha isine siji. Mula nyuputi wong 100 swidak ya bonge siji. Saiki pirang-pirang ming kari milih kok, Tru. Oh. Nggon aku ana sing nganggo pistol. Buduk. Nganggo pistol ki le ngetaki piye? Ming kari nggone bocah iku diatongke terus dinceng saka kadohan ka. Duwar. Wah. Bablas apa-apane. Terus kejet jenggulmu ora aneh-aneh ora. Ngono kuwi sing jeneng nek carane wong Islam diislamake ya Le. Wajib nulat karo jeneng Nabi Ibrahim. Zaman semono miturut sing padha ditulat kuwi. Ha iya, mula wajibe pancen kaya ngono kuwi. Tenan ya pancen kok. Saiki wis ora kaya awake dhewe men iso dipepe nang ngeril barang ya, Truk. Ya isih kelingan dogong isih. Awan-awan kae ra. Ril iki ra nggo liwat kereta kae. Anggere wis kepanasan kae nyas. Wah. Enuk. Enuk rasane ora caedan. Ngono kok diomongke. Sapa asmane? Mas Wildan Satrio Abimanyu. Edian jenenge apik. Iya. Aku seneng nek bocah putrane wong Jawa dijenengi Jawa ngono Wildan Satrio Abimanyu. Saurane nganggo jeneng anu modern ning Satrio Abimanyu. Iya. Kaya kowe iki ora. Anakmu sik barep ketok jenenge sapa? Rocky. Oh. Ayo kuwi jenenge kowe ora melu karo adat budaya Jawa. Jenenge anake Bagong kok jenenge Rocky. Nek takoni rak wagu to. Anak bapakmu sapa jenenge Bagong? Kuwi jenenge sapa? Rocky. Wah. Ning gleleng. Oh iya. Rocky Bagong Atmojo. Tegese Rocky pancen kudu melu jaman saiki jenenge Rocky. Oh. Anakku biyen rak asline tak jenenge Suherlan. Suherlan kesusu lahir ning dalan. Mergane bojoku meteng
tak tumpake becak nang dalan wis lair. Oh. Terus kok suwirlan ku ndak dibedhek terus tak jenengi Rocky. Rocky tegese Mbaraja saka ngerok saiki. Terus tak jenengi Bagong Atmaja. Sing nomor 2 wedok kae. Angelina. Waduh. Hei, anake Bagong kok jenenge Angelina kaya. Mbok bapakne iki gagas jenenge Bagong kok anake Angelina. Angelina Tariem. Dadi ngarepe modern burine Jawa. Oh iya, ya ora apa-apa. Sing terakhir Paparazzi. Waduh. Iki jeneng luar negeri malah. Paparazzi Tokyo. Oh. Wangun ta, Tru? Wangun. Ngarepe modern. Nek kaya aku ya anake Petruk jenenge Pecuk. Anake Petruk jenenge Lengkung, wangun. Anake Gareng jenenge Badul. Wudu. Men kuning matamu iki. Antil mencelat ora. Anake Gareng kok dijenenge elek banget ya, Tru? Ya. Ya atur panglipur, Le. Ayo. Arep ngatur panglipur apa? Ya saora-orane kanca-kanca Sumadya, grup karawitan warga laras. Heeh. Wah, seragame abang-abang. Kita bagus-bagus ya, Tru? Iya. Nek bengi, ha iya. Mesti ditambahi nek. Mbok ngalem sedeloe ngopo to, Gong? Ra iso. Mangsane ora. Heeh. Wah, trampil, sigrak-sigrak. Tur nyom-nyom. Nom-nom. Kadang kula ana sing kaget lho. Karo kancaku iki lho. Rumane Pak Bagong niku ternyata masih muda-muda. Masih, tapi ya udah bapak-bapak semua. Iya. Ning jiwane muda. Iya pancen bener kok ya. Bapak-bapak tapi stylenya muda. Iya. Style nom. Iya, serang gagas ngomah ki anake ndase ting bengi ini. Sing penting bapakne iso gaya. Lah iya. Ayo ngono kuwi sing apik. Ya ora apik wong anake ra kupen kok kon apik ora. Iya. Yo nembang sing kepenak urut saka Gareng. Iya. Tak ngaturke tembangan sing kepenak ya, Tru? Iya. Arep ngaturke sapa? Kaya sing urung nyuwara. Oh iya, sing urung nyuwara Mbak Tiwi. Yo iya. Mbak Hana Pertiwi saka Pring Surat Temanggung Jeddah. Ya beda karo arahe saka kene, beda nek kono arahe Secang Ngalor. Oh. Secang Ngalor ki desane jenenge Kaporokan. Piye? Secang Ngalor kuwi desane Kaporokan. Oh. Engko nek Prapatan Kaporokan ki ngulon jenenge Desa Plantrangan. Angko Prapatan Plantangan munggah sithik kuwi Dusun Kasedelan. Engko mesti tekan Kepelkan ngono mesti. Kuwi nek medun. Kesedelan medun ki Dusun Kepelkan. Iya. Terus engko nek Kepelkan kuwi munggah sithik Prapatan ngulon jedul Bansari. Oh, kok Bansari? Bansari ngalor sithik jedul Banjero. Kuwi jenenge Kota Bengkel. Kota Bengkel ora. Ngatur ki apa, Mbak? Ana Pertiwi. Ya. Oh, jenenge Ana. Atas nama jendol. Kok atas nama jendol? Atas nama jendol iki bapakne jenenge Ki Dalang Jendol iki dadi atas nama jendol. Nah, anak-anak ya. Pertiwi. Per wis ngarani Dipara. Tiwi iki wedok. Wo. Dadi wong wedok iki mesti Dipara dadi loro. Wah iya. Kenapane? Ora, rasa takon apane senengane. Oh, wong kok senengane sok tau ora. Naturke apa tembange reng? Ya manut karo Mbak Ana Pertiwi rasa ndak dadi gagas utawa ya digagas terus wong gara-gara ora digagas. Maksude tembange iki sak ngarepe Mbak Ana Pertiwi.
Sinom nggih. Sinom Kalijata. Nggih. Ha. Larase Sri apa pelak? Lak. Pelak. Ha. Wong wedok iki bentuke dhewe-dhewe ya, Tru. Heeh. Nek Mbak Ana Pertiwi iki oke sing do ngarani piyaine pendiam. Oh. Mergo di gejala bisu. Wah iya. Pendiam, menengan ora kokean pola. Heeh. Nek iki ya menengan. Oh iya to. Heeh. Anggere disawang ngono ketok menengan. Heeh, ora bakal padha iki karo dhewe iki posene pancen wong wedok sing menengan tur ora tau omongan tur mangane akeh. Ha iya. Nek Elisa kuwi potongane wong wedok sing begejigan, tegese kokean pola. Oh, iya ya kuwi iso nyandra wong wedok ya. Walah. Padake ora. Mula rungono tak candrane. Oh iya. Nek Cita kuwi wonge menengan tur ora kokean pola, tur ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Dadi padha karo wong wedok sing wis mengidap mendekemi penyakit. Nah, nek kae Tatin kae pancen rupane rupa bengis. Rupane rupa galak. Kejam. Ha iya. Wong wedok sing nek dijoke nang pabaratan nek kon padu sregepe ra jamak-jamak. Iya. Aku ora ngerti to, Tru. Aku tau lho mbagong ning Ungaran. Heeh. Mobilku ditabrak karo wong wedok padha nganggo mobil. Nggon mburi brok ngono. Aku ro sopirku meneng wae. Tatin metu kok kaya ngapa menungsane. Sabar aku yang ngono. Oh iya, wah sing kono wis drodok. Wis cekelan sotir kae. Maaf ya, Mbak, maaf. Nganggo motor ora kowe. Aku yo muni ya nganggo tenan ra tekan kene aku. Wis sampean ra sampe melu. Sampean ngewangi iki karo iki ayu kok. Ayo mangga. Mbak Ana Pertiwi, mangga, ya. Neno. Ya. Sanewati kayane mrumpung sawahe karine gironge ya apik. Wis sandatar tok. Tintingi kepinterane nek kanca-kanca iki pancen ya saora-orane iki sarjana kabeh, Tru. Oh iya to. Kandhane sarjana seni. Ana sing D3. Oh. Ana sing B2. Werna-werna jogong pangkate. Heeh. Ayo piye ndang glereng. Sing nabuh gampang kae sarjana seni. Woe, kae asmane Mas Bimo. Woe, dan daleme Bantul. Ayo lulusan isi Ngayu Jakarta. Woe, sing asta Bunang Mas Joko Garden. Kok Joko Garden? Joko Tebon. Tebon iki basa Inggrise garden. Ayo sarjana seni. Ya, edan tenan. Nah, sing Bunang penerus ki pangkate SIK. SIK ki sarjana iwak kirek. Kurang ajar ora. Biar dadi pemain sinetron itu. Oh iya. Heeh ta. Anggere dhewe kae iki ngrekam video dhewe. Tengok neng mobil terus ngerekam video dhewe muni gimana? Aku tidak bisa melakukan seperti itu.
Tamat iki iki ngopo to Cai? Oh, ajar dadi pemain sinetron ya. Ora apa-apa jeneng cita-cita iki ana tetembungan gantungkan cita-citamu setinggi langit. Ya, sapa ngerti bolak-balik ing jaman? Ya. Iso dadi pemain sinetron tenan. Ya, sapa ngerti ya, Gong. Ah iya. Iya. Terus sing apa jenenge? Sing apa? Meking kae kaya sarjana. Wo, sprene ra lurus-lurus nganti rambuté brodol. Sing anu jenenge nyaron kuwi ya Pak Bolot Ginandar kuwi penabuh sak suwene urip ya mung dienggo ngudhokake uripe nganggo nabuh kuwi. Kuwi lahir cenger iki langsung digaweke saron cilik kae. Dek jaman ana upacara bocah cilik dilebokke nang nggon keranjang anu apa jenenge wadah pitik terus dinaik dhuwit dinaik bolpoin dhewe milih tabuh. Wo, pancen ya uripe dienggo diudhokake utawa disramakake nang nggon kesenian. Sing girong loro ya sarjana, sing siji sarjana, sing siji durjana. Oh. Sing endi to arani lho ora ngawur. Sing ireng. Oh iya. Oh, caloro wis padu wisan. Kowe wae emoh aku ora rupaku piyayi. Ha ya wis sekarang ya dhewe-dhewe sinden ya ngono. Terus ke sik. Oh iya, engko karo dipotong-potong. Ya. Enggak. Penggirong loro tok omong nek sarjana kabeh nyatane ya ora kompak. Sing siji anu mau arep nembang timun, sing siji timun, sing siji ngetan. Ha iya. Dadi ki timune mandheng ngetan. Oh iya. Dingulonke wis ra gelem. Wis kebacet ngono. Dindonoke bali menang. Oh iya. Ya ora apa-apa, teruske. Kendangane ya apik. Ya. Kok sekali-sekali bisa ngendang kon duet lho. Iya siap engko takone duet rasa kuwatir. Ben. Heeh. Engko nek sing ngendang kon duet nembang apa ngono terus sing ngendang sapa? Oh lho, iki pinter ngendang kabeh. Sing ngantem kuwi ngendang jaipong. Wah, ora ngerti kowe. Nanti dibubarke petugas. Mergo saking elek. Ya ora apa-apa, monggo.
nglampirke sing jeneng gerongan ki mengku surasa mengku pitutur bener tegane kampil gading bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling mula nek lagi nyanding ki kudu eling ya merga godha ning jagat paling medeni ki ada telu to apa harta tahta wanita nek ora kuat kegodha kaya ngono kuwi wah dandan tenan mula ana tetembungan tegane kambil gading bejane sing lagi nyanding aja dumeh disanding wong sing lagi ditresnani terus glelenge ra jamak-jamak apa mukaman kuwi lho sing kapok ki sapa kok kapokmu kapan kandhane kok ya dibacutke memangan dengkulmu melocot apa tidak ada. Iya ya. Sembah nuwun Mbak Tiwi wis kepareng ngaturake Simon Sinom Parijata penak diunekke ya terus ha iya Sinom yen biyen tekan saiki ora ilang-ilang rasane kok Gong tetep kepenak mula wong piyai biyen ki nek yasa tembang ki nganggo direwangi tapa brata direwangi prihatin mula tembange ya digdaya. Oh, nyipta Sinom pirang abad aku tak takon Sinom. Tekan seprene isih apik isih kepenak. Heeh. Dan saiki lagu-lagu saiki wis coba. Oh. Duer kaya mercon utawa kembang api bar kuwi prebet ilang. Heeh ya. Tenan. Wis, narep nyebut lagu apa? Jaman saiki lho lek gawe instan kok, Reng. Ah iya. Apa-apa ki nek instan kuwi gampang ilange ning nek direwangi tapa brata direwangi prihatin apa wae mesti bakal apik contone kaya wong nggayuh derajat pangkat ya terus iya nek direwangi prihatin derajat pangkate ajeg iya nek tiba-tiba clingkrik nang dhuwur gampang tiba nek wis tiba wis lara wis angele tangi meneh ha iya ngono kuwi contone heeh yo gentenan ayo saiki sing rada gumiak tro ya Mbak Ika Suhesti, ngati-hati ling ajeng kok ndak ketatap debok meneh ora. Dilongi ya, apane? dilongi ora. Ayo, cumeneng, heeh. Nek mak jendul ngono. Ya. Nyekar apa iki Mbak Ika iki? Ya durutke wae apa. Mangga ngaturke apa Mbak Ika sing kepenak sing nganggo ndangdutan ya kena. Lho, lalu jaipongan maksude. Heeh. Apa nggih? Kelok ya kena, slendro ya kena. Lho, ora san dadak wigi ringa-ringa. Ngaranana kanca-kanca siap ngiringi kowe. Lali janjine mawon. Lali janjine. Ya. Niate ora lali dan ora nyaur. Ha iya. Lali janine dibawani. Wah, nggih. Deloke yaine iki nek deloke sinden ngadeg iki rasane grengseng ya. Ha iya. Marai ning ati iki semah. Nek dandan Jawa wae nek ora dandan Jawa ki eli-eli. Ha iya. Luwuk-luwuk. Tetek deh, Pak.
letek-letek. Ah, wis. Nemen ra apa-apa. Kok nekat? Aku nekat kok. Iya. Mangga. Dina Minggu kang tak anti Ya. Anane pijer anane pijer moyo pinter golek tatasan biyen pinter golek alasan ngandar-andar ngandukur ngandar ngandukur aku kang bakal liwetke salah po salah oh cakepan ngawur liwetke jempolmu mlocot mangga ya aku wis ora rada sigrak sing tak tunggu kowe ngajak ning taman
kaya pundake kaya ana engsele ya. Kowe ndeloki apa? Ha, Pak. Nek balen ana iki. Hai. Kene iki kaya ana engsele. Ha iya. Iso ngono-ngono. Lah niku nggih saged. Napa? Jenengan. Ora iso aku kaya ora ana sing dienggo obah. Ya. Pun nggih. Ya, apik tenan. Iya. Nyenengke tenan. Heeh. Wah, joget ya apik, nembang ya apik, wis kepiye? Ha iso ora ana sing iso dicacat. Ah iya. Ya iki mau Mbak Ika. Heeh. Diteruske terus. Waduh, Bagong nek muni seneng jan. Wah, aku nek muni, aku ki nang omahke setelane meh lali janjine kok. Oh. Ora ana sing lali aku ki, utang ya lali. Nyaur ya lali. Ora wis mesti serba lali kok, Tru. Ha iya. Mula aku seneng karo tembang lali janjine iki. Heeh. Coba gentenan Mbak Elisa. Ayo disisanke. Ya. Napa niki Mas Bagong? Hah? Jumeneng boten. Jumeneng. Oke. Ya wong cantas iki ngene iki nek cara montore Yamaha 75. Ya. Selah langsung. Ya, Mbak Elisa. Oke. Ya. Ngaturaken napa niki? Ngaturke apa, Mbak Elisa ngaturke apa? Ah, Sindro apa pila? derek sing kayeng mawon meh mele nggih. Ah iya kaya sing meriah ya. Nggih, tembang kangen mawon nggih. Tembang tek apa? Tembang kangen. Oh, krunguku tempe kangen. Tembang kangen kok tempe Tempe kangen. kangen. Tembang kangen. Ya, mangga. Diaturake. Ya. Nggih, nganggo bawa napa langsung niki? Nganggo bawa Oh, lho. jih. Isi wektu e. Ming. Nah. Terus Napa? bener kuwi alat gartak disiki mingkar mingkuring ukara. Ngono e. Wis mengosike. Nggih. Ya. Mingkar mingkureng Swara abot lek gitu lho. Iya. Akarono Karena Marti pijet. Marti nada sing mendhit iki ngati-ati sa ambil napas. Sinawang lasmeneng titang. Wah iki nek ora wong wetenge kuat jeblok. Hati-hati mulane. Ya. Terus sanda wis ketok sirahe terus ya. Kaya wong apa jeneng melahirkan ya? Ah ya ora apa-apa. Kit. Kene ya. Hati-hati lho pangku brojol. Kuat jos iki.
ora saben waranggana kuat nembang iki lho Le. Tenan. Kene ora swarane menthit iso dhuwur. Oh, cilaka kaya bojoku kae. Oh iya to. Ngajar iki malah buayen ngenggon. Ngono to. Sinawang resmine kidang. Wah, procot. Mah dadi layah. Gotongan. Terus Sinuba. Sinuba Sinukarta mrih Kretarta Karto Gimin. Pakartine ngelmu Luben luhur. Kang tumrap neng kang tumrap neng tanah Abang Jawa. Jawa Agama. agama gemeng aji Ya. Gul. Ya, sukses. Monggo tembang kangen. Ya. Engko bar iki mbok ana penyanyine kakung terus. Oh siap aja kuwatir wis. Tak pilihke. Ya, monggo yuk.
gayamu joget kok kaya ndandani selokan, Mbak. Apa niku, Pak? Kandhane selokan to, Pak? Aku mau tang. Aku joget asik zaman saiki iki waton asik ngene iki lho, Pak. Nah, deng ngono kuwi barang. Iki lagi musim iki. Oh iya. Aku malah lagi ngerti saiki. Iya, karo ngene-ngene iki barang. Iya. Nah, ngono kuwi. Oke, dikendangi dangdut cara India ya ora wangun nggon megal-megal. Ora wangun. Entuk ngono. Sing penting ki total. Entak dundung ngono kuwi sing penting seneng ngono lho. Lah sing indahnya di mana? Ora indah ya, Pak. Ora indah blas. Ya wis jenenge joget asik, dudu joget indah. Oh ya joget asik karo joget indah iki beda. Beda. Ya. Ngono ya. Coba sing dikendangi dangdut iki entuk ngono ki Ika apa sapa ngono mesti apik. Bangun ya. Nek kowe iki Piye? awake kok triplek ngono. Ya wis ora wangun ngene-ngene ya wis ora blas ora ana daya tarike. Ora ono daya tarike. Aku wis mangan terus lho, Pak, padahal wis tambah lemu lho aku saiki ne. Ah ya wis ra apa-apa engko nek lemu kebangetan ndak malah ra apik. Wis lenggah Mbak Elisa. Nggih. Ya. Yo gentenan. Ha iki saiki ora ming wedok kok. Apa? Campur lanang? Campur lanang. Men rada ana daya tarike. Heeh. Ayo Tin, ayo tak Tin. Jumeneng Tin. Ya. Tak goleke jodoh. Ya. Undang Jaipong. Aja kuwatir wae. Undang Jaipong. Paido. Sapa ya iki ya? Iya. Kira-kira sapa sing arep ngancani Tatin bawa? Ana mesti bawa iki mesti sing iso ya kudu sing iso nembang. Heeh. Rasa bawa joget wae. Hah? Joget wae. Bawa kok joget wae ya nganggo bawa sing apik. Iya. Ora mesti do iso lho. Dah ya ndak dikancani ndak. Wandem. Kowe karo nembang kowe iki iso nembang gawe wis. Iya. Karo nembang apa ngono. Ane wanda ya sregep no. Ah ya ora apa-apa karang ya. Engko bar iki pengendange. Oh iya. Pandange karo sapa? Karo Neti ta. Oke. Aja kalah viral karo pengendanging kok ya. Ayo. Arep nembang apa? Ya nek wong loro lanang wedok iku kudu sing anu bernapaskan kemesraan. Ya. Nyidam sari wae ndak? Ya, kowe bawa. Duh ora duh. Dus. Ora duh lho ora dus. Heeh. Siap. Ya. Duh wong ayu. Wah, apik to ora. Pepucane ati. Ora kesusu-susu mbawa ku ora. Neno. Ah, beda karo nek suluk. Kaya Kaya kene wong nandang asmara. untune asli apa pasangan to, Nduk? Aku yang ndelok. Kok nek digomong kok obah. Ora obah mah blas ra ono. Blas ra ana apa-apane. Oh iya. Ya apa-apa. Obah wae ora ya. Apa to awakku dhewe nek ketinting lek nah Nenone duh dewa Jawa Tokong Alon-alon lho rasa kesusu-susu. Atur nafas dulu ya. sono lek tintingane aku kupingku ki kuping apa ditinggalku besok kapan katakan jejer lan wong ayu. wah ya Ini suaranya kok ora ono gerakane blas ya. bantas ya Mengok begegek
kupingku rada budheg sampe. Hah, bisa dirono ben rada krungu. Umpamakna yen nahkoda. Nahkoda kok nahkoda. Sik, larase nahkoda. Nahkoda ya. Nggih. Nahkoda. Umpamakna yen nahkoda. Nah, nahkoda ki ula. Tanpa prau sasat. Nahkoda, Pak. Wis rasa bener kayak aku. Lah Pak Sruwing ngono nih. Heeh. Tanpa prau sasat darat den pepetri nyidam sari as moro nembang berdua kok dhewe-dhewe. Ayo adep-adepan wong Lah iki ra gelem malah nyingkur terus ya. suasanane romantis wong do tresna tinesnanan. Lah mau kok wingi aku padu. gak iso. Ya, iso Mergane ngapa? Wingi kae wae. Ora neng. Lah, Ora apa-apa mbok saiki uleng-ulengan ora. Tantangane berat. kok dadi uleng-ulengan lho. Ya, ora sah kok ndok arep njur ulung-ulungan ora. Njur ngawur. Ya. Ya. Upama. Ayo Tatin. Tatin sik. Heeh. Aku sih. Yo. Iya.
Sip luar biasa. Ya. Arep ming sok ngladeni wayang kowe nek gelem nembang ya. Ayo, ayo. Gayeng ya reng gayeng. Nyenengke tenan. Ya. Ya saiki sing pungkasan. Heeh. Ya perlu di jajal mengko ndak ora apik. Ya. Mbak Neti Sulandari. Ya. Sida duwe tenan iki. Lho wis dadi ucaping sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan datan kening Wulawali kaya Wikresna tumetes ndrandang seta. Tan kena lumepek. Ya wis ora apa-apa. Siapke tembange apa? Ya. Duet karo sing ngendang. Oh iya ya. Ndang ceket-ceket wektune ndak selak bablas. Terus sing ngendang sapa engko? Sing ngendang sing ngedram. Ya. Ayo jumeneng kabeh kowe. Siangkah lah. Ha iya kaya kudu wani wong wondoe wani kok. Salikene wani kok. Ono ora wani ra. Ya. Tembange apa? Ora sah iren. Golek gon, Pak. Kok kowe kono. Golek nggon biasane sak nggon-nggone. Ayo. Tembange apa? Templing. Hah? Wah kae. Wah. Rondo kempling. Ayo. Ndas mundi. Ndak pundi kok ndas mundi ora. Ndasmu ndak pundi mbayu. Badhe tindak pundi? Ayo. Dingaren. Ya ora apa-apa, dibukani monggo. Tobel kok tebel. Olakan lelek. So, wiwit saka tobel. Tobel wong lagan golek apa. Niki blonjo napa mayu badhe pindah. Awan-awan lunga blonjone
Niki blonjon napa Mbak Rawan rondo aku rawan sampun Pak Ya, wah edan apik tenan malah nyolong bedhek. Nyolong bedhek. Iki gek wis kulino duet lho. wis Soale kayane kaya wis klop. Kaya cop-copan manjing listrik. Cop-copan manjing listrik ora. Wis ora ana wige tenan. Apik yo ngene iki sing tak karepe iki. Uyaga iku ora mung nabu kadang kala refreshing. Lho, ngono lho. Neng joget neng arep. Itu mbane neng Prebo? Ha iya. Aku neng panggunge malah iso di streaming, malah iso di ngerteni karo piyai akeh. Ha iya. Ya. Kae kok Ndara Janaka kok tindak karo bapak kae. Ayo di sowani ya, Tru. Iya, disowani. Nganggo gendhing apa? Laler mangan gundul matos. Wong ora suasana sedih kok ora. Ayo mun dadak kowe dadak takon barang kok sale. Janeng yaning talaga kadi langit. Oh Mambang pantepasulan pamaneka Bintang tulya kusumayana sumawur